Hai pemirsa, pentingnya pentingnya cewek itu apa sih? Pentingnya cewek ini di hidup wong lanang itu apa? Memberi warna gitu, memberi warna baru. Jadi cowok itu karo cewek itu harus melindungi, meratukan, menyayangi ngono. Ojo malah nyakiti cah manuk marep mok cepet ngene sapa jajali. Lek cewek kabeh mok larani mok sakiti manuk marep mok cepet ngene sapa. Mok cepet ngene paitun kono ta. Kok rumangsaku. Cewek iku harus kamu ratukan. Cewek iku ya kokopane penak, ya menakne ondol-ondolmu, menakne velimu ya. Gibahan. Mok kon ngemut yo gelem, wis mok dadekne budakmu lho. Gemenakne lakangmu, mok dadekne budak kamu. Sing wis mok dilatih, mok kon ngemut. Ngono cik mok sogoki. Cik mok sogok ala keri-keri. Ngono cik mok nglamuti ndokmu. Tipe enakne kurang bersyukur, malah menyakiti. Ngono cik ora puas, cik diselingkuhi bang bayi. Calanangnya cukup bangetan. Kowe ora iso metenge iso ngentup ngalor ngidul. Ojo ya bolo ojo. Ora iso meteng iki. Ojo banget-bangetan karo cewek iki. Ojo banget-banget. Ora iso metenge lek mau ngancel ngalor ngidul, Engklek manukmu wis disebul malaikat digawe kesleo muntir-muntir. Engko sananu kain-kain no jan rumah saku. Cewek iku harus kamu ratukan, eling-eling. Cewek iku seni nang uripmu. Cewek iku membawa warna nang uripmu. Tanpa cewek hidupmu hampa. Tanpa cewek mosok kowe arepe dadi kaum Sodom. Arepe senengamu sotomi mburi kayak apa penak. Kadang cewek iku wis disodok silite manut, sodok bauke manut, mok remuk bolongane sampai njendel duwer ngalor ngidul. Bau sampai rupa-rupa bau wis mok rusak cik trimo. Ngono kowe ora trimo cik mok sakiti cuk yo. Mbok sing duwe hati nurani. Mbok jo nemen-nemen. Wong wedoke menakne velimu, menakne endokmu. Eling ngono lek kowe iki yo endokmu nalika dikokop ngiler-ngiler pucuke velimu ngono ae. Bang bayi. Cuk banget toh. Cewek itu harus kamu ratukan. Ngerti pora dong pora?